tan kena tinumbas. Enak bakul bakso tuku ora? Cegat. Wis sampean ki enek anake bawa bareng. Aku wakile Bayu, sing ngedeke ki aku. Kokean nek notoki konoan wi. Ayo. Tan kena tinumbas arto Ndoni Ken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris. Riz, kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Kuwi, kuwi. Nggih. Wong saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. Sikile kudu cepet.